rasa ora ana ingkang mekalangi marang kalandaning Bathara Guru. Titah ning ora gelem nyembah, titah ning ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe kakang supaya usihna margolan. Mung kan nyemplung aku ning telenging kawah condo dimuka. Nonamet pasang Kalimantan be. Tino bina ilo duni dumawain tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesmo pun Janaka Yusuparto Margono Kumbang Alian Pilih Yosan Kunti Kunti Lisis Engkang Sawan Kocap Kacar Itu Kaime Kecap Jambu Imri Prabang Raden Janaka Nyerbaban Nyerbaban Pindu Soto Rinting Soto mangke krom romot bet. Bukulun kula ingkang sowan bukulun. Kekanone jo jo angewan. Apa ya lali angewane. Lale per per. Lapar manoe mabur. Kowe Sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna. Mboten mulun. Arjuna padha kanthi raja sak praptanira. Mulan-mulan sang Arjuna semono kang tamanung sang kasrepan tingkah Nira kodok kata ayo toyo andali toyo kasinggian mekaten bukulu kulun umayang ing madu baru kulun pun Arjuna wayah kulun Janaka inggih pun Permadi iyo Permadi inggih pun kun titili basu kun titili basu ini margu bapak ibendi ini Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang bulun sembah kula kunjuk ngerso senil lopat Lulung toko atau yo bolong biasa. Orang lihat tangis turun tanpa nomo belum dimijimet mau pindah ini udah sembuh sembuh. Arjuna mengenung berani jauh. Ono wigati opo dene jeneng kita sowan. Nak tahu
ngorok kok kaya sekaten. Arjuna menenten. Apa to sabab nang kita suwan? Sebab aku sungguh disinggung namung bedhiun prisa. Iya Arjuna apa? Mengapa sabab itu? Dene Pak Rebo lari pun. Arjuna kita ku sowan dewa. Aja sembrono. Bulun. Sowan wong sumatu ku yo ngati. Bulun. Mboten sanes kecil namung ngupati. Wonten pundi? Pono kawan kulo. Pono kawan sopo. Ayo. Kawan kulo kubini kono kawan soto barong kone bagi kono kawan kita teges yukui Semar garing kawan kita kesinggian diri awit kulo mengerti kono bila kula ngambil pelaporan pun masyarakat sangkin langgan jembal bukulun bila kakeng Semar garing melepot ini petro mingga wantengin arti siulawu ini menikah kayangan suruloyo bukulun luyun jauh menopo bukulun peso datang kakeng Semar tun kakeng garing lon kakeng petro Arjuna wonten jauh ngerti yo pancen Semar garing lan petruk sowan ning kayangan lajeng menawi mangkaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi besok maero tembulun ngerti yo ini yang to Semar garing lan petruk samengko lan mapanake ning pinggiring kawah condro dibuka aduh bulun sing menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring roh sabab Semar garing lan petruk bakal ulun cemplung aku neng kawah condro di muka Arjuna Arjuna nonton bareng aja kenang apa sebab kita tuh muli ngadek jejek podo kalauan jeneng ulun ulun kulung boten narima jenis bukulun sampul mantun gendak sikoro kalian pun kakang Semar garing melopot ini bagus kulung boten narima akan sabar Semar garing petruk menikopo lohawan kulung kulung boten narima akan bukulun mulai pukulun badi mencahit datang kakang Semar garing petruk
kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangkene pejahi sedaya peteng sanget kula. Kula suwun kanthi sanget paduka pulun menapa menika mangsulaken kula kawon. Menawi boten mangsulaken paripakso kula wantun lan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri pratingkah. Kula ingkang boten narimaken mawi saged kahyangan badhe kula obra-abri kula.